Cincin-cincin kayak Pak Pol. Lampu merah ya, berjuta-juta kendaraan kalau pagi, ruame Pol. Yo celok-celok kok. Lha kok lampu merah. Iki ya celok-celok. Yo ngaji celok kayak umpan aku. Helm. Otak. Aku yo tau dicelok kok. Kok sepi santok to? Pindho. Dicelok aku dulu. Sing pertama ning sebelah ya di Tama lampu merah, aku kongkon mandek. Lihat kene. Iya, Be. Mobil kok rasa nepes sih ya ngomong maksudnya ki tenang gini siapa kau spangkelin kabe kan aku kiri mati ngono sama mati tenang gini mana lia jarang-jarang kiri mati iya tuh oh iso mau lagi apa oke kan apa dua kini gitu ya tuh kini so mobil mobil lurik mobil sangen iska iso gitu tuh simpan. Pertelon iki lho. Pertelon nggone gorong-gorong lho mesti sasak-sasakan ning kono. Tau Anisa pe disasak wong ning kono. Anisa sapa? Anisa. Anisa sapa? Anisane Kak Ayub, anake ponakane Kak Ayub, ponakane Darna. Disenggol lek Pakmu ceblok tiba. Lho iya to, patah sampe nang. Cak mlaku lho nyebrang iku lho. Astagfirullahalazim. Lampu merah aja. Polisi ke sana tuh. Kon mundur. Guyu. Alah yuk.